kebadok yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kaya ora sing tak celok jare wong tuamu wetone ora gadoh kalah weton kalah weton iya jan kalah tenan ora kalah ngeslot ya kalah weton ora oleh anak barep entuk anak barep ora oleh ora oleh omahe sing madhep ngalor karo madhep nyetan madhep ngetan ora oleh pojok ra entuk karo pojok lanang karo lanang ya ora oleh entuke kono pojok sel malahan iya oke kanca-kanca Eka Nanda Sumangga Arindiana wis kadung sayang wis kadung berjuang ati wis nyaman rasido bebojoan sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya ngene nasib sing karasake kan aku kaget iya sabar kowe ora kurang-kurang tenan iki. Ayo. Cek nek durung jodoh ora iso dipaksane. Wes kadung los saya lah.
Solo. Seneng aku. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, tapi wis nyaman ra sida beperjuang. Satu waktu telu, satu waktu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggene wong tuwa ra marenge, Iya. kaya ngene nasib sing tak rasake. Iya. Mopo awak dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Iya. Nggih, Mbak Rimbiana menika kepareng pun aturaken sesarengan kanca-kanca